kilok-kilok mata kesamber nang lawak. Ji, apakah iki merupakan sawijine gara-gara tadi? Tengara juga kok. Tengare apa kununa? Matanya arep bilo. Mata niri asik kayak matanya kucing. Arep tiwak. Astaga. Nah, Nembe sadar. Kanggo mamae Santi kang Wartono gedhi Mangkat sing panggonan ya. ninggalaken Sumedang. Nah, Jare dhewek mah pengen ketemu karo batur lan sedulur. bener kudu. Kadang suatu saat bakal wis parek nadan adoh masih kelingan. Ya. Kelingan waktu zaman semana. Nalika isun sabda guru ning Syekh Mama tuan rumah bos plastik Mama Santori kanggo adaratoe gedhi Pirang tahun indahnya kita kia beli ketemu. Barengan sing aran menusaku tambah tahun ku sejen kanana. Ya iya. Kadang-kadang beli kelingan. Contohnya siapa kono? Apa indane? Mader nembe gak pirang wulan. Ya. Kita beli ketemu karo Pak Wuligung. Ibarat ketemu ku samar sirah. Kamar. Iya. Ari kudu ngomong kita arep ngajak kanda karo sirah. kanggo Mamarudi gedhi nok pinasing duwe kedeping kang Wartono gedhi kang Atoe gedhi Waktu zaman semana kita sabda guru ning Gunung Cermen. Oh ya. Bebarengan kelawan yaiku Ki Mangun. Pirang tahun lawase. Ya. Sebab jare pintere wong ngomong singan wong nuntut ilmu laka ukuran lan batose. Ya bener. Selagi masih urip sampai kapan bae. Ya. Ilmu lebih penting ketimbang harta kelawan benda. Ya. Iya. kang kliwon anom ganteng Darto kang gonok lina sing duwe beji aja lali bos gas kang aku mamae Santi gedhi Mung lamun kita pikirin nang Ya. sawise kita manjing meneke laksana keserimpet dening oyot mimang. Priben sing. Perasaan bliwuh lor lan kidul. Ya ya ya. Apakah ini sawise merupakan gara-gara takono? Tapi ya mudah-mudahan kita keselamat ning perjalanan. Ya. Ya iya. Nah, kelingan maning. Heeh. Waktu kita sabda guru, Ya. kita kijelem gugat kagungan. bos gabakan aas sing duwe kembang menur nang aas dhewe bos gas kang atote opae gedhi majikan nom Nurdin mamae Santi aja lali notina sing mirengakeun Wong loroan beli adoh antara isut kelawan Kimangun. Mendi bareng. Bareng. Mung kadang-kadang pikiran kelawan Rama Guru. Apa maning indane? Rama Guru Syekh Hasanuddin. Apa bedanya sih? Yang kita pada santrine. Ya iya. Kimangun pada santrine. Ada. Tapi kenang apa? Ya. Ari Kimangun dipai kitab sirana. Kitab apa kono? Kita bapak unu kang. Jaran Guyang. Ayah kita kepada pengen orang. Ya iya. Yang pada santrine. Oh. Apa bedanya sih? Ya. Malah pinter-pinter kita. Bagus-bagus kita karo Kimangun. Iya iya iya.
Kadang-kadang kita kelamun kena gugat mah gugat siran. Yang kau dupai segerang. Dibayar apa indahku? Ya mau ke kita bapa jaran gue yang. Jaran guyang. Kau segerang mana selembar pirang-pirang anak macan, anak gajah, anak curut. Serawan karo dermaga. Gambar wong apa? Ada sembarangan sirakir. Ya jadi. Kita ki keder sirak. Papa maning. Kita ki wis tekaning wilayah iki kini. Beli berurang nggak? Tidak beli urung jagat maning. Peteng delengan, pet-petan embuh. Ya, tidak manglimangan pas kaya kok. Kini kita kontakon jare mau wis tekaning wilayah Ligung. Bener kono wilayah Ligung. Tepatnya ning Desa Ampel. Arikun padang-padang ko anak acara apa kono nak? Wong duwe gawe Kang. Wong ajatan. Ya. Perlu beli sing ajatane. Beli. Siapa sira? Bos anu plastik kah? Bos plastik Kang Satori. Kuwer dikaku. Yang bengane batur kita kono batur sekolah. Ya kan masuki mbene. Iya sugi melarate manang nasib sira mahiri bae karan. Iya beli. Mung kita kira sana keder kini. Terbah. Ya beli loki-lok ini. Ya. Jidok rasanya merinding kayak kene. Dua jidok tadi kan. Udah kita nih yuyu apalah kajidok ya ku. Ya pak. Hari merinding mau. Sira ki hari dijajak kandala kemaning bature. Ya. Diajak kanda kita ki keder kanda harusnya. Ya. Apa kene? Astaga. Jajan nanti peteng alirungan. Anak gara-gara apa ini? Ya ampun. Apa akan terjadi di tempat ini? Loh. Ya Allah. Sungguh luar biasa. Orang tak duga satu dengan tempat ini masih jahil kawan angker. Sing dari bangun itu bang sering menusa. Jibdam yang merkayangan. Siluman apa sih kayakin? Sungguh aneh. Wahai makhluk halus, lung-tulung ada tadi batu sandungan sirah. Agia mangkat singa depan isun di bakal ganggu kelapa ketenangan sirah. Ayo agia mangkat sirah. Ladala pon mangkat lalu gembuyu sirah. Iya, tapi jangan semono. Yen sirah orang gelem lunga. Aja nyalakan yang isun bertindak kasar kawan sirah. Kelawan isun ngucap bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Terjadi. Subhanallah. Ya Allah. Siluman pocong yang orang salah. Berarti kita salah jalan. Bisa ngomong. Paingana tempat yen mawasa Arya. Nyatane jana jalmaning manusia. Ya itu jalmaning manusia. Musa Isun terbang gede kaberan yen kaya kono. apa sing dimaksud dening awakmu? Isun ngarep jaluk tulung karo sira Musa. Jaluk tulung? Iya. Tulung tentang apa itu? Keberuan ya. Kematian Isun kaya digantung langit karo bumi. Masya Allah. Durung diterima ing pangkuane Gusti Kang Maha Kawasa Musa. Berarti tidak tersebut manusia mati kang durung tekan ngajal ya? Kaya konon Musa. Hari konon apa sih tadi lantaran sirat? Isin Musa lamun Isun kandang. Orang usah isin yang sirat jaluk bantuan kawan Isun. Ngomongan terang-terang yang tidak pernah mengalami kejadian. Apakah terjadi jadi awakmu?
mangko lamun isun wis kanda jadi warak-warak akan ingkang darto ya Nusa. Aja watir. Hari sebenarnya sanalika urip ning alam dunya Iya. isunku kesebute wong duwe laki. Iya bener. Tapi isunku nganjingaken wong lanang sejen ning manusia. Masya Allah. Wong Berat. lanang mangkat ning Jakarta niat usaha. Kita ning omah nganjingaken wong lanang sejen. Lo. Ora werusi ngeloret kidule maning laki isun balik. Iya. Lagi enak isun turu bareng karo temanan isun sehingga isun kaget melempat sing jendela melayu ning dermaga dilindes mobil gandengan Nusa. Masya Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Getun sira bakas wis kejadian kayak iki ya. Ayah isune keduhung Nusa. Patut dari contolan gambaran wong urip ing alam dunya. Yen wong wadon wis duwe laki aja sok ngeleweng lawan wong lanang sejen. Ki kejadian bukan kayak sira. Aduh tulung Nusa panas Nusa. Ya, dekat semono yen dramatine durung sempurna bakal tak sempurna akan kawan isun kelawan isun ngucap bismillahirrahmanirrahim inna lillahi wa inna ilaihi raji'un asal dari Allah kembali dari pakaian Gusti Allah. Allahu Akbar. Ya siap. Alhamdulillah. Lenyap ning seketika. Ya Allah. Nembe weruh ana bocah wadon ayu ayu tur pada begadang darangna dagang wedang jahe gula watu sing sanjane ngaji metu ngadang bae selawene tukang ketuk langkah jetike. Ya Allah, menghayati lan mempelajari ucapan demi ucapan, kata demi kata, najan balung-balung langkah dagingnya, tapi bayangannya kayak manusia biasa. Masih ingat kelawan wong dagang wedang. Ewa Ya, balung-balung langkah dagingnya. tengkorak wujudnya sudah. Hei, Ah, sembarangan bae hari ngomong. sembarangan. Bagian kayak kena duwe aran. Oh, jadi awakmu duwe aran. Lah iya, Lamun oli berusapa aran sira. aran isun Taryamin. Taryamin. Iya, Bukan kesingaran Taryamin ku bocah langut. iya benar. Kenal rikaku. Hari konon si jenis apa? Mbok isun. Mbok sira. Iya, Sapa ika? Mimi Karmi. Loh. Taryamin. Isun. Hari konon sira lah daging-daging. Wis dadi wong halus. Wis dadi siluman tengkorak. Bayangannya masih mana-mana. Aduh keberwanan ning Siranusa. Apa itu? Bisane kaya kenen. Sanalika urip ning alam dunya makita ku sereng yang gati ilmu. Gulati ilmu. Iya, Ilmu apa sih digulatin sira? Haji Kara. Masya Allah. Aji karang. Iya, Hari ilmu aji karang itu apa kegunaannya? panggunaane Haji Kara. Iya. Senajan mati wis pitung balen, balunge beli kewaris muler. Oh, kayak konon. Iya, Jadi sing duwe ilmu aji karang, najan mati bis pitung balen, balungnya beli di pangan yang uler. bahkan dudu rupa isun bae.
ana sejene. Bahkan baka sing nganut kanji karang ya mengkono sing dadi genglot ya anak. Loh. Wahai Taryamin, Desa. ajakaken ilmu sing beli-beli sira. Percuma najan sira akeh ilmune, tapi yen ora manfaat kejadiane kaya sira kaya kene. Ayo agi mangkat sing ada panisun. Jadi sirane mong ilmu aji karangku. Isun ora pengen memiliki ilmu aji karang. Ya wis sarep tak kowe kakening tukang ketuk bae arep pambiran nambahi. Nak nabani kowe darto mana ilmune. Ya wis susune permisi. Mangkat sira. Yo ambaka kesit. Sungguh aneh tapi nyata. Ning tempat iki pirang-pirang kejadian. Berarti masih jahil iki ya. Iya berarti kesasar kita. Aja-aja masih anak bibite iki siluman mau. Mas. Suaranya kayak manusia biasa. Mas. Beli salah iki manusia mungkin. Tapi ningin diwonge ya. Ning ene sayang. Ari konon lagi apa sih Renenok? Lagi ndelengaken bae sampeyan. Aja gawe penasaran. Yen sira bener bangsa ning manusia, tulung tidok nanging di anane. Tek pareki sampeyane ya Kang Mas. Lamun sira pengen ketemu, ayo muncullah kayak ngapa wandane sira. Entenana. Di luar dugaan isun ternyata awakmu teka secara tiba-tiba. Kaget ya? Kaget wong semono ayune, semono gemblenge. Nah. Ari konon sonoki lagi apa ning tangi wengi, Nduk. Masa ya semene kok si cantik jelitane kok si Pak Bruwal. Ya no. Sampai cantik jengitan iki. Oh. Cantik jelitan, cantik jengitan. Jengit cangkeme kono. Mas, kulaku jari dewek mah jari dewek. Iya, Niteni bae ning sampean sing awit mau sing kadoan. niteni. Ari konon niteni tentang apa nih? Si sadar kadang-kadang sok ngelendeng bae. Berarti awakmu ngrungokna segala ucapan isun makku mau. Ngrungokaken. Tutuk kaya konon ari bocah badon semono gemblenge senok asline bocah ndi. Sing kenene bae Asli pribumi. Bocah ampel. duduk Pungli gungelor. duduk Ari konon sabai kaya. kula manggone lan penduduk asli sing gua Siwalet. Si gua Siwalet. Apakah iki merupakan gua Siwalet? Ya masih Bapak. Pantesan ya Mas. Apa sih Mas? Di luar dugaan isun najan padang tapi luar biasa. Kaya durung pernah diinjak dari manusia biasa. Turung akeh sing weruh. Gua Siwalet. Iya. Ternyata awakmu sing dadi penghuni. Wong semono ayu gemblenge, tempat panggonane ora lumrah lan wajar. Tapi jakat semono ora mantek dadi masalah. Arep takon sepisan maning. Arep takon apa? Lamun bener awakmu sebagai pribumi, penghuni ning Gua Siwalet, duwe aran tuntune awakmu. Ya duwe. Sopo lamun ora keberatan? Paksi gending. Paksi gending. Paksi gending. Namamu asing. Wong wadon arane Paksi gending. Iya. Duwe laki ya Mas. Kita. Iya. Aduh, hajat takon mono-mono ga Mas. Loh, emangnya apa ya? Kita nih isin. Tersinggung? Duduk tersinggung. Maksudnya kenang apa? Isun takon loli. Isin. Orang usaha isin lah wong sejen kok bayi. Sampeyan pengen weruh. Iya. Aja takon laki ya Mas. Bisanya orang takon laki. Karena kitaku ora laki-laki. Astagfirullahaladzim ya Allah Iya. ya Gusti Kang Maha Kuasa. Temenan baik. La ilaha illallah sampai yang menangan bubar kabeh sira ki sadul. Ringgo tak seporete. Bocahku. Bocah
ariku. Kan bocah bondan. Bocah bondan. Ori apa? Siapa sih? Menang ana wong lagi ngobrol menang. Gentak so, ter seno kayak ngomongnya nyelangsap. Langsap. Apa nyelangsapku? Jelisip, Nyelisip. beli bener. Ngomongnya Iya. semono bener aja lagi kandaan. Lu Boleh seno kon perawan. Iya. Aduh, beli kan ngomong kon pantang. Kitanya memangnya ngomong apa? Jangan diulang. Ngomong. Mas didulangi, didulangi. Didulangi tak wong mangan. Ngomong apa aja mau kah? Penasaran. Oh, Lamun bener awakmu kita kan wong lanang takon. ya. Duwe laki. Oh, Oh, takon laki. dijawab Iya. deh. Ya tak jawab. Priwen cang. Kita masun orang laki lah. Ah, Ayo dong. bisa Ayo mumpung masih ada waktu arsirane pengen mayo. Mas Ayo. kok? mandel. Ayo. Mas kok? Ningguri diesel ayo ningguri diesel. Di kamar ya papaku ilong maksa. Ya seno kayak ngomongnya salah kuno. Mesti ngejak ayo Ya mas. ini yang disangkai pengen kuno. Kok dingin pengen apa? Kita nunggu prim. Aja ngomong pengen laki beli. Salah mau ngomong kono. Aja duwe laki aja. Jadi ngomongnya Durung duwe laki. kok. Maksudnya marah ngomong konon kita Iya, ko. di mana mau dibalik mana? Mas, Matane lara. nang apa di kamatane? Pecolok. Pesolok nih siapa? Debek. Lah. Di kamar ya apa wilok dolanan mata ah. Dolanan mata tuh kuning matane pelincian bocah. Matanya orang bisa kedip. Sampai abang iku mang. Sing dimaksud senok ora de laki. Ora. Apal durungana niat kanggo berkeluarga ya. Ya priwen sih mas bong meneng bain ado sing peradaban je. Ya memang bener sing aran jodoh iku jare kawiten tresno jalaran saka kulino. Awalnya demen karena pernah ketemu. Hari sih rabisane anak jodoh priwen. Yang ketemu bakar wong lanang bae beli. Mungkin dia dirawati bae jero gua ya. Dirawati baik kayak duit. Tapi saja. dakat semono lawan ora keberatan. Mau sapa duwe aran? Paksi gending. Paksi gending. Arane paksi gending wonge ayu lan gembleng. Mantan apa seneng kelawan bungae yen wong lanang sing dadi jodone ya. Hari sampean sapa arane? Loh takut? Ya iya. Emangnya senoke perlu? Ya pengen buru hampir enak beli obrolan nih. Ki Ageng Tomo ya. Apa rane? Ki Ageng Tomo lah. Kan demenane ra? Demenan. Seadik kuno. Oh adik. Adik. Iya. Nun. Arane Ki Ageng Tomo. Ai, jagang plongo. Ki Ageng Tomat mono. Kita ya. Bocah. Arane Ki Ageng Tomo. Popo Mas. Iya. Ki Ageng Tomo. Isun wong ayu. Kang Tomo. Kelingan. Sira mati payu baru kaya konon dadi nek kanggo guyon. Duduk kanggo guyon kekulane beluke priwen memang. Ya. Lagi lamun awakmu bener ora de laki. Iya, Lamun ora keberatan oleh lamun tak baturi aja. dibaturi. Iya. Lo sing diarep-arep ning kula kan. Apa iya? Iya. Bener. Mulane kula mareki sampeyan, jare dek kula kung lenjeri ning sampeyan. Lamun kaya iku bisa dipercaya omongane. Lo yang kudu percaya. Rasa seneng kelawan bungah perasaan sembong lanang. Selama kita urip ning alam dunia durung pernah ketemu bocah wadon semono gembleng lan ayune. Bahkan ketika isun mendahului segala ucapannya awakmu seolah orang nyangka. Tapi ning lebah kiyen apa kini sinjane jodone isun Nyai Mas. Jodoh. Iya. Kok sampeyan ngomongnya tekan jodoh Mas? Karena bayangannya wis mana-mana ya. Bayangannya wis mana-mana. Iya. Apa maksud ucapan sampeyan? Lamun ora keberatan pengen tepung dadi sawiji. Pengen tepung dadi sawiji. Iya. Temenan Mas. Ya maksudnya bohong. Izin kelawan tete Ika sampai kawin maning kawin kita durung pernah kawin. Bokat sampean biasa ngobrol cinta kulane watir. Rambut pada irenge tapi pikiran berbeda. Oh ya? Lanang apa lanangnya? Bakal lanangnya bocakin pantang dusta janjine. Sekali demen uang beli bakal loro telu ya Mas. Cukup si jibae. Tapi maaf Kang Mas. Oh iya? Kula beli butuh ning janjine sampean. Apa sing dibutuhkan maring awakmu? Bukti sing pasti. Bukti? Apa masih kurang bukti? Lo ya durung percaya.
ana sing dadi saksi. Sapa sing nyakseni? Mamaku Wuligung lor sayang. Mamaku Wuligung lor. Iya. Karo Aadarto Noklina. Aadarto Yayulina sing ana ning Beiji. Anak Kang RT-nya kedik Kang Wartono Bos Baso. TKJ Ika Tarare. TKJ Ika sing nembe kepanggi sayang. Aadoni Raden Majalengka. Raden Majalengka wis hadir. Sing duwe budaya Jawi. Sing paling utamanya kanggo Bapak Satori sekeluarga. Bos plastik. Ya ampun bos plastik luar biasa nih kan. Kanggo Bapak Satori uga kanggo sing de wilayah. Kanggo Mama Kuwu, Mama Haji Ayang. Bos Chandra Kirana kanggo Raden Haji Ayang kedik sayang. Keluarga besar Chandra Kirana. Keluarga besar Chandra Kirana. Wan sing sapa Kakang? Kinki bos muda Bakhtiar Sakti ini, iya. Sumber Wetan calon dewan. Wong Sumber Wetan Wong Sumber. calon dewan. Iya. No. Anak Kang Kliwon Darto jono. Anak. Iya. Iya mau wis jobrag. Allah. Gedor-gedor apartemen. Kin saking wong ayu gini nok. Nok pina sing be kedai ping. Ya ampun wonge ana ning iringan. Kesuwun nok pina. In ana maning no. Sing sapa? Pating lempit temen kaya pipi. Saking wabekel tuk bulu ini. Ya ampun kanggo wabekel tuk bulu sing wis teka. Mamaku Wuligung lor wis hadir. Kang Darto Karnok Nina wis hadir. Sakin bayi lamun ora keberatan isune arep bagi-bagi salam. Ayo mangga Kakang. Kanggo sing lagi nyawang sing katuan, Nok Yuyun, Nok Santi, Bos Demang calon majikan. Bos Dharma Ayu, Bunda Akila Ayah Akila Nok Momone Kedi, Mimi Aryan, mantan majikan Mama Egi sayang. Bapak Satori, Ibu Saro, majikan tua kanggo Kang Iya. Nurdin majikan enom. Oh iya benar. Kanggo pengantin lanang, pengantin wadon. Bayi, Ya, Kakang. sawisya kakak ketemu kelawan awakmu rasanya di ora sabar. Mandan apa seneng kelawan bunga. Lamun kakak ketemu kelawan awakmu langsung kawin bayi. Kawin. Iya. Alon dingin alon wong ganteng. Alun, Alon dingin. apa maksudnya? Aja buru-buru. Oh iya? Aja gerasa gerusu. Apa sih ya? Sampean bakat temenan pengen ngawin ning paksi gending. Iya. Ora segampang guan Kakang. Bisanya awakmu ngomong kayak itu? Singarane wong Arab manjing ning mahli gawe rumah tangga. Apa maning sampean pengen ngawin kula? Iya. Kulane duweni persyaratan, duweni jalukan. Masya Allah. Ternyata awakmu duwe jalukan. Ya iya. Paham lan ngerti. Lumrah lan wajar. Yen wong lanang bakal kawin karo wong wadon, terus wong wadon duwe jalukan itu merupakan hal sing biasa. Wajar kan? Pengen ditukoken motor kang anyar ya. Mong ah, Digawekna omah gedong saisine. gampang kok maning. Busana kang mewah. Wis cukup. Ari konon apa sih pinjalukanmu bayi? Sing dadi penjalukane paksi gending. Iya, Ula gelem dikawining sampean. bener. Asal sing dadi mas kawin kulan jaluke kitab ajian jaran goyang. Ya Allah. Apa beli salah ngurwokna awak isun? Ora salah krungu. Awakmu gelem dikawin ing kelawan pan kakang, jalukane dudu harta benda, Duduk. yaiku kitab jaran goyang. Iya. Urus sing endi yayi Mas awakmu? Ah, iku ora penting Kakang. Sing penting bisa mbuktikan kitab mau sampean bisa jadi siji kelawan paksi gending. Apalah kepinjalukan seden? Langka Lamun teganti karo bendalian, diganti. iya. Mong Kakang mong. Cuman iku pinjalukan. Cuman kuwen bae. Paksi gending. Jalukanmu sangat sulit. Tapi kakang wong demen. Ojo watir. Tak
tak sumponi Yayi Mas. Dicumponi. Karena kakang weruh sapa menusane, sapa wonge sing memiliki kitab mau kesebut kitab jaran goyang dudu wong sejen sedulur seperguruan lawan isun Ki Mangun sing duwe bayi. Oh ya terbang gede kabran atuh kakang. Iya. Sampean kudu bisa mbuktikan kitab mau supaya aku lah karo sampean gage kawinan. Tapi kakang janji kelawan Cira. Ucapanmu aja sampai bohong. Yen mengko kakang membuktikan kitab jaran goyang aja ingkar janji ucapanmu. Aja wadir. Bener? Temenan. Rasanya kakang wis ora sabar. Kepengen gage kawin lawan awakmu. Bola ing semono pinjalukanmu bakal tak sumponi. Kakang bakal teka ing tepat panggulane Ki Mangun. Batur seperguruannya kakang bayi. Gage mangkat Iya. kakang gage oli kitab. Tak tinggal sementara ya ini. Tak enteni ning Bakal kene. nyumponi pinjalukan dia. Iya saya. Hati-hati awak Iya ya. saya. Ning lebakian Ratu Paksi Gending bakal bisa memiliki kitab ajian jaran goyang ya. Ki Ageng Tomo bakal tek enteni tekaning sampeyan ning gua si Walet. Hong sang alam kegelapan Santawia Swastiasti Hong hiat